Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih nuwun para sesepuh miwah enem ingkang rawuh wonten dalemipun Bu Susana sedaya. Ing wekdal menika Bu Susana dipun kuwasakaken ngedalaken rejeki saking Pangeran rupiambengan menika makathah-kathah mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun mitoni putranipun si Muhammad Abdul Dhohir Mujijat anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun kleres 7 wulan awit dipun pitoni sageta slamet wilujeng kang suwita wilujeng kang dipun suwitani wilujeng awit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambahan daipun para sesepuh miwah nem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan niat malih anggenipun Bu Susana anggenipun Abdul Dhohir Mujijat anggenipun siram dhateng sumur Sendang Pertambangan sageta slamet wilujeng kang nyiram wilujeng kang dipun siram wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan daipun para sesepuh miwah enem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awit sedaya dipun caosi pahurmatan sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Susana anggenipun mitoni putranipun si Abdul Dhohir Mujijat anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awit dipun pitoni sageta slamet wilujeng kang suwita wilujeng kang dipun suwitani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun para sesepuh miwah enem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan nunggal niat malih anggenipun Muhammad Abdul Dhohir Mujijat anggenipun siram dhateng sumur Sendang Pertamanan sageta slamet wilujeng kang siram wilujeng kang dipun siram wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwah enem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulih metri dhateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapa Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos mulih metri dhateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para empu awit sedaya dipun caosi mulih metri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Susana anggenipun mitoni putranipun si Abdul Dhohir Mujijat lan anggenipun Abdul Dhohir Mujijat anggenipun siram dhateng sumur Sendang Pertaman sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan daipun para sesepuh miwah enem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulih metri dhateng tiyang sepuhipun Bapa Rina Ibu wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus caos mulih dhateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Darungan lan Banjar Pekaranipun Bu Susana lan terus caos mulih dhateng dinten 7 Pekenan gangsal ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Senin malam Selasa Pahing kadamel mitoni putranipun Bu Susana anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awit dipun pitoni sageta slamet wilujeng lan anggenipun liram dhateng sumur Sendang Pertaman nggih sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwah enem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulih dhateng Nabi Khidir lan Nabi Ilyas lan terus caos mulih dhateng Sunan Kalijaga lan terus caos mulih dhateng Yang Ndara Gangga Yang Ndara Ginggi kang rumeksa sesumberan lan terus caos mulih dhateng Nabi Khidir lan Nabi Ilyas lan terus caos mulih metri dhateng
malaikat Kasim kang andung sandang kelawan pangan lan terus cas mulai dateng malaikat Jibril, Mikail, Ijrail lan Israfil awit sedaya dipun caosi mulai menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bu Susana anggenipun mitoni putranipun Muhammad Abdul Zahir Mujijat anggenipun suwita dhateng tiyang sepahipun kleres 7 wulan awit dipun mitoni sageta slamet wilujeng lan anggenipun Muhammad Abdul Zahir Mujijat anggenipun siram dhateng sumur sedang pertamanan sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Lan terus caos mulih menteri dateng nini dukun Abu Kasah. Lan terus caos mulih menteri dateng para leluripun Bu Susana leluhur saking jaler saking istri ingkang krumatan lan boten krumatan. Awit sedaya dipun suwune Supangat Wilujeng anggenipun Bu Susana anggenipun mitoni putranipun Abdul Zahir Mujizat anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun kleres 7 wulan awit dipun pitoni sageta slamet wilujeng lan anggenipun Muhammad Abdul Zahir Mujizat anggenipun siram dhateng sumur sendang pertaman nggih sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit buceng segembaran lan sekar setaman kadamel nyirang tuwuh nyambung tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntur dhateng Muhammad Abdul Zahir Mujizat awit dipun siram lan dipun sambung sageta ijuruyu-ruyu ngregwa gegodhongane dangango penggalihe anteng rezekine sageta slamet wilujeng anggenipun suwita dhateng guru nabine lan tiyang sepuhipun wilujeng wiwit dinten menika terus slaminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan menika anggenipun ngrakit bujang petri lan bujang pitu anggenipun metri dhateng si Muhammad Abdul Zahir Mujizat lan anggenipun Abdul Zahir Mujizat anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awit dipun pitoni sageta slamet wilujeng kang suwita wilujeng kang dipun suwitani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus cas mulih dhateng buceng golong lan iwel-iwel cabuk katul cambah pelas anggenipun ngamong-ngamongi si Muhammad Abdul Zahir Mujizat mugi-mugi kalih Allah taala sageta dijangkunga srintene lan sedalune lan caos mulih metri dhateng sederekipun ingkang lahir sareng sawat Kakang Kawah Adi Ari-ari Kakang Barep Adi Wuragil sederek Marmati sederek saking sarine bumi geni angin banyu Pancandriya Rasanya lan sederek ingkang tebih ingkang celak-celak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan sederek kembar olah arane tapa sakjerone rasa alwamah amarah supiah lan mutmainah sederek ingkang lahir sareng sawat nunggal panggonan siji pertapan sederek saking Joharuri lan Johar Hayu ingkang kagungan sifat sekawan Kamal Jamal Jalal Kohar ingkang kagungan laku 16 sarira 6 lan sarira 24 kang ngatur owah gingsiripun badan jasmanipun si Muhammad Abdul Zahir Mujizat awit dipun petri lan dipun pitoni sageta cumaketa pengewange tetepa imane tebihna bikakalane celakna rejekine anggenipun suwita dhateng guru nabine lan tiyang sepuhipun sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus
mulai dateng dinten 7 kenan gangsal sasi 12 tahun 8 windu sekawan lan terus caos mulai dateng kala dina kala sasi jabung uku sak carite dalan lan terus caos mulai metri dateng dina taliwangke sampar wangke sare agung dendan kukudan awet sedaya dipun caosi mulai trisareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bu Susana mitoni putranipun Si Muhammad Abdul Dhohir Mujijat anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awit dipun pitune sageta slamet wilujeng wilujenga ingkang suwita wilujeng ingkang dipun suwitani wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanen kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon nggih menika anggenipun raket kala kena kala kependhem kala gumantung anggenipun royoki lan bancai anggenipun Si Muhammad Abdul Dhohir Mujijat anggenipun dipun pitoni anggenipun suwita dhateng guru nabine lan tiyang sepuhipun nggih sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan tetambana doaipun para sesepuh miwah anem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun Bu Susana rakit pisang setangkep anggenipun ngabekteni dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Ngeda Ali anggenipun Bu Susana suwita dhateng guru nabine lan suwita lan nyesep wonten dusun Darungan nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun raket sekul punar kadamel njemukaken Si Muhammad Abdul Dhohir Mujijat lan sak nini among kaki amongipun lan sak sederekipun sageta slamet wilujeng anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun raket jenang sengkala kadamel nulak kala bika kalanipun Si Muhammad Abdul Dhohir Mujijat lan kala bika kalanipun Bu Susana sekeluarga sengkala ingkang sampun dumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jenang abrit kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkang dipun nggoni griya Bu Susana sekeluarga bumi kesukran Jemberan sageta slamet wilujenga sak njawine wangun wilujenga sak lebete wangun wilujenga sak raja gadhoanipun wilujenga sak tanja tanem tuwuhipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kula cekapi anggen kula nggiyaraken bok bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maringi jangkep lan Gusti Allah maringi kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bu Susana sekeluarga. Nggih sumangga Mbah To kula aturi barokah doa kang wilujeng. Kalau mantul dengan latar kina Muhammad kina Muhammad tetap pada kata kami dan itu dengan amin. Kalau main anak seluka selamatan dengan biarkan kita dakin ngeme perobatan dan sakit lal maut warahmatan minal maut nabak dalam maut min anak suratul maut mana kata min analin bahasa pesap alo mana atina dunya katana alhamdulillah katana kina ada benar sepekan dengan pun ngalam salim alhamdulillah Amin.